Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala haula wala quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di masjid yang mulia ini, yakni di rumah di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala dalam rangka bermajelis taklim. Yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan banyak keutamaan bermajelis taklim ya. Tapi sayangnya ya, kadang-kadang orang itu gak bisa istiqomah ya. Kadang-kadang gak gelem berpikir dengan jernih, dengan hati yang jernih ya. Sehingga dia banyak meninggalkan bermajelis taklim padahal berkesempatan ya. Kadang-kadang majelis taklimmu dekat di rumah, kadang-kadang ya malah penak saja nih. Wis perak, kadang-kadang saya gak teko nggih. Jadi bermajelis taklim luar biasa nggih, termasuk jalan menuju surga mau nggih. Dan juga di antaranya Rasulullah SAW nate dawuh, man goda ilal masjidi la yuridu illa ayyata'allama khairan aw yu'allimahu kana lahu ka ajri hajjin taman hajjatuhu. Itu sudah luar biasa nggih. Jadi man goda ilal masjidi, barang siapa datang ke masjid, la yuridu illa ayyata'allama khairan aw yu'allimahu, tidaklah dia datang ke masjid tersebut kecuali hanya ingin mengajarkan ilmu atau belajar ilmu. Ngono. Jadi tujuannya kita misalnya di dalam masjid itu misalnya untuk belajar ilmu atau mengajarkan ilmu nggih. Kana lahu ka ajri hajin, kana lahu, kana adalah lahu baginya ka ajri hajin, sebagaimana pahalanya haji. Taman hajatuh, taman sempurna. Apa nih yang sempurna? Hajatuh hajini. Duh hajine sempurna. Budal tok niat ngaji utawa niat ngulangno nggih. Sing niat ngulang ya untuk pahala haji sing sempurna. Sing niat ngaji untuk pahala haji sing sempurna. Meskipun misalnya oleh ilmu saithik, meskipun kadang ngantuk misalnya, iku tetep untuk pahalane niku. Di samping rahmat Allah turun nggih, di antara jalan menuju surgane ya oleh pahala apa? Haji sing sempurna nggih. Padahal kita budal haji belum tentu sempurna hajine. Kadang-kadang banyak di sana amalan sing kurang ning kono iku. Kadang budal sing dipikir oleh-oleh wisan. Kan ngono, sing dipikir wis oleh-oleh. Blonjo wae kadang ning kono kan ngoten nggih. Perkara umume nek masyarakat ngono nggih kadang-kadang. Lah ngono iku kadang-kadang mengurangi kesempurnaan, mergo pikirane ning blonjo kadang-kadang. Lho, mengurangi kesempurnaan iki dengan niat tholabul ilmi wae budal ning masjid iku wae entuk ganjaran sakmono gedene. Dadi diusahakan nggih kita termasuk kula bereng nek mboten enten alangan niku diusahakan untuk berangkat untuk majelis taklim niku. Harus semangat. Moga paling tidak mesti ngantuk kesel tok nggon majelis taklim misalnya ketulungan sithik tetep untuk ganjaran. Eman-eman mergo ngantuk kan memang nyang awake capek kan maklum kan? Maklum nggih. Umpamane misalnya teko gak konsentrasi perkara urusane akeh, tapi dengan niat yang tulus mendapatkan pahala ya. Paling tidak pahala ganjarane entuk paling tidak kan ngono gak rugi.
ngumpulno akeh berdatang ning majelis taklim nek niate bener terus iku padha mbek haji ping pira wae. Oh, kan ngono. Mulane iku termasuk bekal kita menuju akhirat nggih, bekal menuju akhirat. Sing penting gak salah nih niat nggih. Ditata terus niate nggih. Maka innamal amalu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa nggih. Hanyalah innama ku artine hanyalah nggih. Innamal a'malu hanyalah nggih. Amal itu nggih innamal amalu binniyati tergantung niatnya. Hanya tergantung niatnya. Karena niate bener oleh ya bener, niate ra bener ya oleh ra bener. Ngoten mawon nggih. Dadi innamal amalu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa ngoten. Bon. Kemarin kita masih membahas bab nggih, lemahnya nggih, kesyirikan lemahnya apa sesembahan selain Allah Subhanahu wa taala, bahwa semua sesembahan selain Allah baik itu berupa benda mati nggih, ataupun benda yang hidup ataupun benda yang bernyawa nggih, semuanya itu tidak mempunyai kekuasaan apa-apa di sisi Allah Subhanahu wa taala nggih. Tidak ada apa kekuasaan apa-apa, bahkan nggih sampai jangankan misalnya hanya Mbah Danyang sing dia itu bukan orang Islam. Ya dulune misalnya. Bahkan sampai seorang wali pun tidak mempunyai kemampuan apa-apa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bahkan mbae wali nggih, ketuane wali sak donya yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gak duwe kemampuan apa-apa nggih di dalam hal nggih menolong kita nggih, kecuali amalan kita, keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala itu menjadikan misalnya Nabi Muhammad bisa memberi syafaat itu karena tauhid kita nggih. Nek wonge gak bertauhid nggih tidak akan mendapatkan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syaratnya tetap merek ning gone Allah Subhanahu wa taala, memperbanyak ibadah sebagaimana sahabat Nabi minta syafaat Rasulullah bilang apa? Perbanyak sujud. Berarti Allah Nabi Muhammad iso nulungi ku dengan amale dia sing wis tenanan sehingga apa jenenge syafaat itu penggenap nggih. Wasyaf'i wal watr nggih, yang genap dan yang ganjil. Berarti syafaat itu artinya penggenap. Sampean duwe amalan targete misalnya kira-kira dilebono swarga Allah, targete misalnya amalannya sampean tok targete iki kudu bek dadi sampean lagi samene iku dikai syafaat digenepi. Syafaat iku ngono. Tapi nek kira-kira ganti amalan blas gak iso Pak untuk syafaat. Mulane Rasulullah SAW ngangkone apa? Perbanyak sujud. Kita harus tetap perbanyak beramal ketika kita berharap syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan syafaat dari siapapun, dari orang soleh, dari para wali, para nabi, sahabat-sahabat nabi misalnya, kita tetap harus banyak beramal ketika kita mengharapkan syafaat. Mengko syafaat itu secara bahasa itu apa? Nggenepno amal. Cara cah sekolah ngene bijine misalnya 5 kurang haithik diangkat sih didadekno 6. Kan ngoten. Tapi nek bijine 1 utawa ndok nek ngangkat piye? Bijine ora oleh biji mokor 1 loro ora munggah Pak, tapi nek oleh biji 5 iku biasane karo guru saya ditambahi 6 dadine. Kan ngono. Nggih to? Jenenge ditolong iku nggih, dikei syafaat, tapi nek ora iso apa-apa blas terus nek nulung piye? Ya gak munggah cara sekolah akhirnya. Jadi akhirnya kita tidak akan naik surga. Jadi tetap harus beramal gitu. Ya termasuk diantaranya amal sing jos memang diantaranya ya aku datang ke majelis taklim, aku amal sing jos gitu. Ya, jadi meskipun Nabi ini nanti di sini juga, ya, meskipun Nabi tidak mempunyai kekuasaan apa-apa di sisi Allah Subhanahu wa taala, semua yang mengatur Allah Subhanahu wa taala. Ya. Kemarin sudah kita baca, ya, bahwasanya Rasulullah SAW di dalam perang Uhud apa? Gigi taringnya Rasulullah SAW patah, ya. Dan muka Rasulullah terluka sampai berdarah, ya. Ya, sehingga Rasulullah SAW mendoakan, ya, kepada orang-orang kafir itu didoakan agar dilaknat Allah Subhanahu wa taala, tidak disepuro karo Allah Subhanahu wa taala, ya. Yakni beliau melaknat, ya. Melaknat, bahkan melaknatnya di dalam sholat. Di dalam sholat subuh. Di dalam sholat subuh, nggih. Heeh. Ya kunut nazilah cara monone. Iku melaknat orang-orang kafir yang membantai sahabat Nabi di perang napa niku? Di perang Uhud. Nggih. Sahabat-sahabat Nabi dicincang-cincang di perang Uhud. Padahal sing dicincang niku napa? Sing dicincang ku sebenarnya masih di perang pengiriman
dai apa itu sebanyak 70 atau 80 yang dibantai 70 orang. iya Terus akhirnya Nabi berdoa melaknat itu. Oh iya, itu ada juga cerita itu. Tapi nek sing iki yang ini di perang Uhud nggih. Yang ini di perang Uhud, nanti anak tafsir itu di perang Uhud nggih. Nggih, jadi banyak kejadian bukan hanya satu. Yang ini di perang Uhud, nanti anak tafsir itu di perang Uhud nggih. Lha iki gigine patah iki memang di perang Uhud niki tapi, nggih. Nggih to? Nah, terus beliau mendoakan ini kan, mendoakan laknat nih kan. Ini juga di perang Uhud mendoakan lahat nanti, ya? Mboten niki. Nggih, kula waos nggih. Jadi kula waos sing hadis sahih nggih mengulang kemarin sing masalah napa gigine Rasulullah patah nggih. Jadi wa fi shahihi an Anasin qala sujja nggih. Dilukai sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam yauma Uhudin ing dalem dinane perang Uhud. Wa kusirat lan pecah apa robaiyatuhu nggih gigi taringe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sinten Rasulullah kaifa hale kaya apa yuflihu nggih. Akan beruntung sinten kaum saju kang nglukai sinten kaum Nabi Yahum ing nabine kaum mau. Fa nazalat mongko turun laisa laka minal amri syai'un laisa ora ana iku laka kedue sira minal amri saking urusan apa syai'un suwiji-wiji nggih. Au yatuba alaihim utawa nggih nrimo tobat sinten Allah alaihim ing atase wong kafir mau au yu'adzibahum utawa ngadab sinten Allah ing wong kafir mau fa innahum mongko sate wong kafir mau iku dolimuna wong sing dolim kabeh. Oh jadi iki termasuk apa Rasulullah gak iso nggih ketika Rasulullah muni apa bagaimana orang itu bisa beruntung nggih. Piye kok iso beruntung padahal melukai nabi nabi sing diutus nggih meskipun urung iman nggih. Jadi kafir nggih sehingga nanti nanti tak bacakan niki enten tafsir nggih ayatu ba'alaihim ayu adzibahum niki. Terus wa fi riwayatin sing malih wali maneh nggih sing kemarin nggih ya do'u ala Sofwan bin Umayyah kemarin nggih. Ya do'u donga sinten Kanjeng Nabi ala Sofwan bin Umayyah ing atase Sofwan bin Umayyah wa Suhail bin Amr, Suhail bin Wal Harith bin Hisham. Fanazalat mongko tumurun laisa laka minal amri syai'un nggih. Laisa ora ana iku laka kedue sira minal amri nggih. Saking urusan apa syai'un suwiji-wiji nggih. Mohon sing penting iki kawitane kena apa turun ayat laisa laka minal amri syai'un niku perkara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih. Iku kawitane mulaine saka perang Badar kaitane. Perang Badar niku pinten pasukan Badar niku? 113 nggih. Oh, 313 nggih. Lawan 1000 nggih. Nah, 313 lawan 1000 nggih. Terus kemudian perang Uhud niku pinten tiange nggih? Sekitar 700 nggih Jawa. 700 lawan 3000 nggih. Nah, 700 lawan 3000. Lah wong sakmono kae musuhan nggih. Umpama sampean ngono. Umpama kita niku musuhan apa? Ilmiah gak musuhan nggo pedang. Iku wae kita wong sithik kadang-kadang wedi, kadang-kadang kuwatir nggih. Harusnya gak kuwatir nggih, mungkin enten teng mriki nggih. Tanggone tafsir niki kula wasake tafsir niki kita gak oleh kuwatir dengan jumlah yang sedikit nggih. Oh, penting niku nggih. Gak usah kuwatir mbek jumlah sing sedikit. Sak desa mbono wong pira kadang-kadang nggih. Nah, nggih. Non? Nggih. Jadi tak kawiti ning kene ana critane yakni surat apa iku surat Ali Imran nggih. Mulai ayat 122 nggih sampai mungkin niku laisa laka minal amri syai'un niku ayat pinten niku 128. Walaqad nasara lan teman-teman nulung kumeng sira kabeh sinten Allah bi Badrin ana ing dalem tanah Badar. Yaiku maudhiun nggih, yaiku maudhiun. Tanah Badar iku maudhiun panggonan. Baina Makkah kang tetep ing dalem antara Mekah wal Madinah lan Madinah. Wa antum ale utai sira kabeh iku adillatun nggih. Pira-pira wong kang ino
Ino maksudnya piye bikil latil ada di kelawan sithike itungan. Wasilahilan pedang. Nggo pedang kur saithik, wonge kur saithik nggo pedang kur saithik. Perkara apa? Perkara iku asline kan ape nyegat pedagang. Nggih, ape nyegat pedagang. Ora ape nyegat pasukan tempur, malah berhadapan mbek pasukan tempur nggih. Ya ane dene jumlahe mokor saithik nggih, petukan apa iku pasukan tempur sing jumlahe akeh bersenjata lengkap. Oh, orang piye nih cara wong musuhan ngono ora masuk akal menang. Wis gak ngasep akal. Itu pun hanya sekitar membawa 7 pedang atau berapa loh sahabat itu. Sebagiannya gak nggawa senjata. Indonesia pakai bambu gunting. Heeh. Sebagiannya gak nggawa senjata nggih. Sing nganggo baju perang mokor sekitar wong 6 pada saat itu. Saidik banget. Ngono nglawan wong sakmono kae nggih. Pasukane wong kafir iku wong 1000 nggih. Nggawa semuanya bersenjata lengkap nggih. Abu Sufyan. Pimpinan Abu Sufyan. Nggih. Dan apa itu yang meninggal itu diantaranya Abu Jahal yang meninggal di situ, Abu Jahal nggih. Fattaqullaha mongko wedya sira Allah la'alakum supaya ana sira kabeh kutaskuna syukur kabeh bini amihi kelawan nikmate Allah Subhanahu wa taala. Ni'amahu ing nikmate Allah Subhanahu wa taala. Id taqulu nggih nalikane nggih ngucap sira lil mukmina maring wong mukmin tu'iduhum nggih. Tegese janjeni sira hum ing wong mukmin tatminan nggih krana ngantengake ben tenang dijanji pertolongane Allah Subhanahu wa taala ben tenang. Alayakfiyakum apa ta ora cukup kum ing sira kabeh. Ayu midakum ing yen to paring pitulung sinten Allah kum ing sira kabeh. Ayu midakum ing yen to paring pitulung kum ing sira kabeh yu enukum tegese paring pitulung kum ing sira kabeh sinten rabbukum rabb sira kabeh bitalah hati alafin kelawan 3000 minal malaikati saking malaikat mungzalina kang nggih. Apa den turunake kabeh nggih. Ditulungi 3000 malaikat nggih. Iki ana sing muni 3000, ana sing muni 1000, ana sing muni 5000. Ngoten to nggih. Nek cara wong Jawa dadine belajar ilmu bolo 1000 jare. Bolo 1000 terus iso ngangkat bego. Kan wonten ilmu bolo 1000 jare nek wong Jawa. Bala nggih, bala. Iya nggih, yakfikum nyukupikum ing sira kabeh apa dalika mengkono pitulungan Allah. Wa fil alfal lain dalam surat al-anfal bi alfin nggih. Utawi nganggo lafaz bi alfin yakni 1000 malaikat nggih. Ning surat An-Anfal 1000 malaikat nggih. Nggih. Li'annahu krana sak temene Lianna Quran satan Allah iku amat dan nulungi sinten hum ing mukminin awalan den kawitane biha kelawan 1000. Nggih, pisanan ditono malaikat 1000. Ngono maksude. Tsumma sorot mongko nuli nggih. Dadi apa 1000 mau salasatan ing tsumma sorot mongko nuli dadi apa 1000 mau iku salasatan dadi 3000 terus diterono maneh 3000. Tsumma sorot mongko dadi apa 1000 mau khamsatan iku 5000 lho akhirnya dadi 5000 dadi diturono terus diturono sampai malaikat diciptakno kan berbaris-baris niku nggih bersap-sap nggih. Lah saiki wong kafir pinten Pak wau 1000 dila oh iya malaikate 5000 lho ya ora ono apa-apane mulane kama qala ta'ala kaya dene dawuh Allah taala intas biru lamun sabar sapa sira kabeh alalika il aduwi ing atase berjumpa dengan musuh. Oh sampean nek bethuk musuh kudune sabar. Musuh dakwah ya iya enggak musuh perang lah, musuh dakwah ya kudune sabar. Wa tattaqulan wedi sapa sira Allah ing Allah fil mukhalafati ing dalem nulayani Allah Subhanahu wa taala kongkon wedi awake dhewe nulayani Allah Subhanahu wa taala nggih. Lah
apa iku sahabat Nabi pas perang Uhud kalahe perkara nulayani perintahe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergo perintahe Rasulullah iku juga perintahe Allah Subhanahu wa taala. Mergo iku wahyu kanggone Allah Subhanahu wa taala. Yani dilarang turun saka gunung Uhud iki. Berarti iku menyelisih perintah iku mang masuke kategori menyelisih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane nek menyelisih Allah ning Al-Qur'an iku fal yahdharil ladzina yukhalifuna an amrihi antusibahum fitnah, kan ngono. Jadi fal yahdharil ladzina yukhalifuna an amrihi. Maka hendaklah takut orang-orang ya yang menyelisihi perintah Allah dan Rasulnya antusibahum fitnatun. Kalau menimpa mereka fitnah. Fitnah diantaranya digawe kalah niku wau. Diantaranya digawe kalah. Au yusibahum adzabun alim, atau menimpa mereka adab yang pedih, yakni orang-orang yang menyelisih Rasulullah sampai meninggal gitu. Iku engko kena adab ning gone akhirat. Jadi menyelisih iki mau langsung digawe kalah karo Allah Subhanahu wa taala. Fal yahdharil ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adzabun alim gitu. Jadi nek kena fitnah niku akeh fitnah, diantarane wong nek menyelisih syariat Islam iku diantarane iku sing maune uripe nikmat digawe lara iki. Iku termasuk tafsir apa? Tafsir kae lho. Innallaha la yaghfiru innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ya iku asline Allah iku wis paringi nikmat. Mulane ning medan Uhud asline wis digawe menang to, Pak. Wis digawe menang. Terusan akhirnya dia ini menyelisih perintah Rasul, medun. Karo Allah dikei fitnah, yakni keadaan sing maune menang berubah menjadi gak menang. Iku apa dirubah karo awake dhewe asline gak Allah, sebabnya awake dhewe. Mulane ning gone tafsir ini juga ada innallaha la yughayyiru ma biqaumin. Sesungguhnya Allah itu tidaklah mengubah nikmat yang ada pada suatu kaum, ngoten. Yakni layas lubhum, Allah gak merubah nikmat hum ing kaum nikmatahu ing nikmate Allah Subhanahu wa taala. Nikmat kemenangannya asli gak dirubah Allah, dirubah dhewe dadi kalah mengko menyelisihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta yughayyiru sehingga ngrubah sapa kaum mau ma ing nikmat bi anfusihim kan tetep ana ing awake dhewe dirubah dhewe. Ngrubahe piye? Minal halatil jamilati, dari keadaan sing apik dirubah bil maksiati dengan maksiat. Lah tafsirnya ngoten, Mbak. Jadi dirubah dengan maksiat. Yakni apa sing maune menang ning ndur Gunung Uhud iku mau, iki contone karena dia menyelisih perintah Nabi Muhammad, akhirnya iku termasuk berbuat maksiat, akhirnya karo Allah nikmat kemenangan memang dirubah karo Allah jadi nikmat kekalahan sampai apa Khalid bin Walid muter gunung nyerang kondur. Khalid bin Walid masih kafir pada saat itu. Jadi pimpinannya musuh, jadi panglima perang iki masih kafir pada saat itu. Lho wong-wong sing merangi Nabi ngene iki lho, iki Nabi gak kena ngejustis musuh sampean misalnya ana wong sing merangi sampean ngaji misalnya dobra-obra ngono ku gak kena ngono ku wong ndak ngarah hidayah gak bisa. Kadang dia sampean dadi pembela. Sing musuhi tenanan kadang dadi pembela kaya sapa? Abu Sufyan, Umar itu juga Umar itu dulu sangat marah sekali nek koyo saiki contone diantarane kathah nggih sing biyen musuhi sunah misalnya maune gak seneng sunah nggih termasuk kula niki nek roh wong gak kunut subuh iku mangkel nggih kula niku Mbah riyen nek ana wong gak kunut subuh mangkel Mbah kula niku sakniki mboten nggih mangkel kula niku riyen niku lha iya wong salat subuh kok gak gelem kunut kula niku riyen ngoten kula niku. Ya termasuk kakak kula sing teng Batam niku radio hang niku di demo nggih dhisik. Bar di demo malah melok ndakwahno sakniki. Lho kan ngoten nggih. Kan luar biasa niku nggih. Luar biasa. Jadi kita iku contoh-contoh di antara contoh-contoh iku harus kita ambil pelajaran. Nek ana wong musuhi didongakno. Kadang-kadang malah sombong niku sing membela. Kan ngoten. Malah dipasotno gak boleh masotno iku. Jadi kita harus takut nggih, yakni wattaqullaha
Wattaqu nggih, wattaqu lan wedya sapa sira kabeh Allah ing Allah fil mukhalafati nggih. Ing dalem nulayani Allah Subhanahu wa taala nggih. Menyelisihi Allah Subhanahu wa taala, menyelisihi Allah dan Rasulnya. Mulane mau falyahdaril ladzina yukhalifuna an amrihi, yakni perintah Allah dan Rasulnya nggih. Antusibum fitnatun au yusibum adzabun alim. Wa ya'tukum lan teka nggih. Kum ing sira kabeh ail musyrikin ta musyrik min faurihim saking apa iku wektu min faurihim saking awit wektu saknalika nggih. Teka musuhe sing gedhe yakni 1000 wong mau, 1000 pasukan nggih. Hadza ya iki rupane perang Badar nggih. Iki perang Badar. Yumditkum nggih. Yumditkum paring pitulung nggih kum ing sira kabeh sinten rabbukum rabbi sira kabeh bi khamsati alafin minal malaikati nggih kelawan 5000 malaikat musawwimina kang apa gawe tenger gawe tondo dikasih wawi wa fathiha nggih muallamina tegese gawe tondo nggih padha gawe tondo gawe tenger wakot so baru teman-teman sabar sapa wong mukmin wa anjajalan wong lestareake sinten Allah wa dahum ing janjeni wong mukmin bi an qatalat kelawan yen to perangan mahum sertane wong mukmin sapa al malaikatu malaikat ala khailin ing atase berkuda malaikate berkuda alaihim ing atase malaikat alaihim ing atase malaikat nggih iku ing atase malaikat imu nggih utawi pira-pira serban sufrun sing warna kuning au bidun utawa warna putih arsalu nggih nglembrihake sapa para malaikat ha ing surban mau baina aktafihim ing dalem antarane welikate malaikat. Welikat niku apa? Welikat niku pundak nggih. Dadi surbanan malaikate. Mulane nek cara ning gone di filmno ngono modele surbanan. Ya, di filmno ngono kadang ya maca-maca ngene iki. Jadi kadang-kadang memper-memper nggih. Wa ma ja'alahu lan ora ndadekake nggih. Wa ma ja'alahu ndadekake hu ing pertolongan sinten Allah ail imdada tegese pitulung illa busyra kejaba kabar gembira lakum maring sira kabeh binasib kalam pertolongan walitat ma'inalan supaya anteng tas kuno tegese anteng apa kulubukum pira-pira hadina sira bihi kelawan pertolongane Allah. Jadi dikai pertolongane supaya anteng supaya ayem fala tajza'a mongko aja ngresula nggih aja ngresula sapa sira min kathratil adwi saking akeh musuh nek akeh musuhe aja ngresula wakil latikum lan sithike sira kabeh sampean sithik iku aja ngresula sithik lah nek sampean teguh sampean kuat ngandalno Allah wong akeh lah gentar asline kan asline gentar iku penting waman nasru waman ora ana utawi pertolongan iku illa min indilai kejaba saking ngersane Allah Subhanahu wa taala jizi kang maha mulya al hakim tur kang maha wicaksana nggih yutihi paring sinten Allah ing pertolongan man ing wong ya sak kang mendhe sinten Allah walaisalan ora ana iku bikathratil jundi kelawan akeh bolo nggih. Dadi nulungi ora nganggo akeh bolo nggih. Liyak ta'a supaya pegot supaya rusak atau muta'alikun binasrikum liyuhlika supaya rusak torofan liyuhlika supaya ngrusak sinten Allah torofan ing kelompok minal ladina sing akeh kafir kang kafir sapa ladina bil qatli kelan mateni wal asri lan apa iku nawan nggih. Boyong yakni ditawan ayak bitahum utawa ngasurake sinten Allah hum ing wong kafir yudzillahum tegese nginakake nggih hum ing wong kafir bil hazimati kelawan keplayu bayang qalibu mongko bali sapa wong kafir ya tegese bali sapa wong kafir khainina hale rugi kabeh lam yanalu tegese ora mekoleh sapa wong kafir ma ing perkara romauhu kang nejo sapa kafir ing ma dadi ini tujuane Allah nulungi nganggo apa bolo tentara malaikat itu mau ora kok bolo tentara sing ketok nyata akeh ngono mboten iku tujuane kanggo apa medekno wong kafir iki
Wong kafir wedi, wong saithik iso menang. Wong kafir wedi mulane ketika perang Badar itu kan termasuk hitungane perang pertama sing terang-terangan. Perang pertama saurunge memang ana serangan-serangan nih. Perang pertama yang terang-terangan itu wis menjadi pertimbangannya wong-wong kafir Quraisy bahwa orang Islam sudah kuat. Ya, sudah kuat. Mesti sithik iso ngalahno tentara sing akeh iku wis menggetarkan, wis diperhitungkan. Wa nazalat tumurun lama kusirat nalikane pecah apa robanya tuhu gigi taringe Rasulullah SAW wasujalan terluka apa wajah Nabi SAW yaum Uhud ing dalem dina perang Uhud. Wa qala lan ngendika nggih. Sinten Nabi Muhammad SAW kaifa hale kaya apa yuflihu bejo sapa kaum khodobu nek ning kene lafate khodobu nggih. Nek ning kene beda nggih. Khodobu iku macar atau mewarnai sapa kaum wajah nabihim ing raine nabine kaum bidami kelawan getih. Terusan turun ayat sing turun mangapa laisa laka minal amri syai'un. Laisa ora ana iku laku duwe sira Muhammad minal amri saking perkara apa syai'un suwiji-wiji. Balik bahkan al amru utai perkara iku lillahi kedhi Allah fasbir mongko sabar sapa sira. Au bi makna ila ayatuba au bi makna ila nggih. Au yatuba yakni ila ayatuba nggih. Supaya tumeka nggih. Supaya yen to nggih nrimo tobat sinten Allah alaihi ing atas wong kafir bi islami kelawan mlebu Islam. Mulane akeh wong kafir sing mlebu Islam padahal maune merangi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayu adzibahum utawa nyiksa sinten Allah hum ing wong kafir utawa disiksa fa innahum mongko sak temene wong kafir iku dolim kabeh bil kufri kelawan kufur utawa disiksa diben kafir terus sampai mati kaya Abu Jahal mang. Uga syahid mang nggih kleru nggih cangkeme kleru. Mboten syahid. Cangkeme kleru niku. Dadi wong kafir iku ana sing wong kafir sing merangi nabi iki ana sing dikei hidayah Allah, ana sing gak dikei hidayah Allah iku terserah Allah Subhanahu wa taala. Ngono maksude nggih. Yaghfiru liman yasha'u nggih. Yaghfiru liman yasha'u wa yu'adzibu man yasha' nggih. Allah iku yaghfiru ngapura sinten liman man yasha' kang mendhe sinten Allah wa yu'adzibu lan ngadab sinten man ing wong yasha' kang mendhe sinten Allah Subhanahu wa taala. Wallahu ta'ala iku ghafurur rahim nggih. Allah iku maha ngapura ning gone kekasih-kasih Allah, rahim tur maha welas ning gone wong sing ahli taat nggih. Wallahu ta'ala alam nggih teng mriki nggih. Jadi ceritane ngoten nggih. Ceritane niku laisa laka minal amri syai'un niku Rasulullah iku mendoakan nggih orang-orang kafir itu untuk mendapatkan laknat dari Allah Subhanahu wa taala. Wa fi lan iku tetep ing dalem kita hadis sahih an Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala ngendika fina ing dalem kita sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khina ing dalem nake unzila den turunake alih ing atase Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa anzir ashiratakal aqrabin. Wa anzir lan paring peringatan sapa sira asyirataka ing kerabat ira ala aqrabina kang perek. Yakni ning kono kerabat sing perek iku ning riwayat hadis Imam Bukhari Muslim iku wahum Banu Hasyim wa Banul Muthalib nggih. Anak turune Hasyim mbek anak turune Abdul Muthalib nggih. Iku dikelompokno kabeh nggih. Dikelompokno karo Rasulullah terus menyampaikan. Faqala mongko ngendika sinten Rasulullah ya masyara Quraisyin. Wahai kelompok Quraisy. Au kalimatan nahwa utawa kalimat sing semacam iku mau. Ya masyara Quraisyin. Istaru nggih. Nebusa sapa sira kabeh anfusakum ing awak sira kabeh. Launi ora mampu sapa ingsun angkum saking sira kabeh minallahi sing saean ing suwiji-wiji. Mesya kerabate dhewe. Ya Abbas bin Abdul Muthalib wahai Abbas bin Abdul Muthalib. Launi ora mampu sapa ingsun angka sang sira minallahi sing saean ing suwiji-wiji. Ya Sofiyah tu amma Rasulillah Sofiyah pamane bibi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam launi ora mampu sapa ingsun angki saking sira minallahi sing Allah saean ing suwiji-wiji. Wa ya Fatimah tu Fatimah binta Muhammadin salini jalu asironi ingsun min mali saking harta ingsun masyiti ora mampu masyit gak ngono le
salini minta njaluk sapa sira ingsun min mali saking harta ingsun ma ing sesuatu siti kang karep sapa ingsun ngoten. Dadi njaluk harta sak karepem nggih. Mergo aku gak iso nulungi sampe nek akhirat nek sampean gak ndek amal ngono gak gelem masuk Islam diantarane iki termasuk wong-wong sing gang masuk Islam bareng dikelompokno. La uni ora mampu sapa ingsun angke saking minallahi saking Allah saean ing suwiji-wiji. Ya gak mampu Rasulullah SAW gak mampu nulungi nggih nek gak diizini karo Allah Subhanahu wa taala. Mulane ning gone anu iku apa syafaat iku illa biiznillah nggih, kecuali diizini karo Allah Subhanahu wa taala. Dadi kadang-kadang wong iku somben ana wong saleh karep nyafaati keluargane misale, karep nyafaati kancane misale, iku nek gak diizini Allah gak sido. Nggih, nek gak diizini gak Allah gak sido. Mulane sampean misale merek wong alim misale berharap disyafaati, nek kaya wong kene kadang-kadang budal ngono pengen disyafaati, iku gak iso nyafaati, mengko nek gak diizini Allah gak iso nyafaati. Nek sampean berharap disyafaati Nabi, kenane kaya apa? Banyak baca sholawat diantarane nggih. Banyak baca sholawat terus kemudian memperbanyak sujud, memperbanyak sholat, memperbanyak ibadah. Tauhidnya dikuati. Ya, jadi ini termasuk dalil nggih, bahwasanya Nabi Muhammad sendiri mengatakan sampai seperti itu tidak bisa. Opo meneh nggih, apa meneh wong saiki wali-wali sing di heeh. Malah ra iso. Non? Ora iso malah ngoten. Nggih. Nabi Muhammad iku kanggo contoh nggih. Mulane kita iku mang apa? Syafaat mau penggenap nggih. Penggenap. Kita harus punya amal nggih. Fihi masailu fihi tetep mendalam iki bab masailu ta pira-pira masalah nggih. Alula ta kang pertama tafsirul ayataini. Tafsir dua ayat yang depan kemarin yakni bahwasanya sesembahan selain Allah tidak mampu apa-apa nggih. Atsani itu ta kang nomor loro iku qissatu Uhudin, kisah perang Uhud. Atsali satu ta kang nomor telu kunutu sayyidil mursalin nggih. Kunute pemimpin para rasul. Wa khalfahu lan iku ing dalem gurine Rasulullah sadatul auliyai utawi tokoh-tokohe para wali. yakni para sahabat Nabi. Yu aminuna kang ngaminno nggih. Sapa mengaminkan sapa auliya nggih, sadatul auliya fi sholati ing dalem salat. Padahal diamino ning salat isih gak kabul. Arabiatu tenor papat annal mad'uwa sak temene wong sing didoakan nggih. Alaihim ing atase wong doane iku kufarun wong kafir sing didongakno terlaknat wong kafir. Iku wae gak ditampa karo Allah Subhanahu wa taala nggih. Sing donga Nabi Muhammad gak ditampa mergo kleru nggih. Mergo apa ndisiki kersane Allah Subhanahu wa taala iku tetep kleru nggih. Oh, dongane Nabi Muhammad gak mandi ngono wong nek anu. Ya nek dongane kleru gak mandi. Mendoakan jelek. Mendoakan jelek. Enggak boleh. Mendoakan jelek orang itu enggak boleh sebenarnya. Nek mendoakan jelek mendahului takdiri Allah itu malah akan kembali kepada dirinya sendiri. Al-khamisatu tekan nomor 5 annahum satemene wong kafir iku fa'alu agawe sapa wong kafir asya'a ing sesuatu nggih. Ma fa'alaha kang orang lakoni ha ing sesuatu mau sapa ghalibul kufari kebanyakan wong kafir. Jadi wong kafir sing doano wis kebangetan gak kafir biasa, kafir sing mengerjakan sesuatu pekerjaan sing gak kebanyakan dikerjakan wong kafir. Minha iku setengah saking pekerjaan sing dilakoni wong kafir mau iku sajuhum nabiyahum. Yakni mereka melukai nabi mereka yakni Nabi Muhammad SAW. Wa khirsuhum ala qatlihi lan semangat mereka untuk membunuh nabi. Wa minha lan iku setengah saking kelakuan wong kafir sing didongakno nabi iku atamtsilu. Memutilasi bil qatla di dalam pembunuhan. Ma'anahum sertane sak temene nggih. Wong sing ma'anahum sertane sak temene mereka iku banu amihim nggih sing dimutilasi
anak-anak pamane mereka sendiri sanake dhewe. Perang Gebiyen mbek bathe dhewe. Perang Gebiyen mbek bathe dhewe ana sing anake melok, ana sing sepupune melok, ana sing dulure melok. Iku padahal isek bathe dhewe berarti sangat kejam nggih. Jadi wong kafir sangat kejam, didoakan Nabi laknat, gak ketompo karo Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu termasuk metode dakwah kita, manhaj dakwah kita. Ketika ada musuh itu jangan dilaknat, jangan didoakan jelek. Itu termasuk dakwah Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad SAW mendoakan baik juga orang-orang yang melempari batu Nabi Muhammad SAW. Mungko nek gak kena wonge, kena anak-anake kan ngoten. Kunut kan doa jelek. Kunut kan jelek. Kunut najilah to. Mendoakan kekalahan musuh. Ya, mendoakan kekalahan musuh, mendoakan kemenangan kaum muslimin. Niki kan mentakyin bahwa Allah tidak memberikan taubat, mentakyin bahwa Allah melaknat mereka. Itu yang tidak boleh. Mendoakan kekalahanmu musuh. Dan kemenangan kaum muslimin. Asadisa utai kang nomor 6 anzala nurunake sinten Allah alaihi ing atase Nabi Muhammad fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono laisa laka minal amri syai'un. Asabiatu utai kang nomor 7 qauluhu au yatuba alaihim au yu'adzibahum. Yani firmane Allah au yatuba alaihim au yu'adzibahum. Fataba alaihim fa amanu nggih. Yakni Allah Subhanahu wa taala ning lanjute ayat laisa laka minal amri syai'un niku au yatuba alaihim utawa Allah menerima tobat ning gone wong kafir dengan masuk Islam au yu'adzibahum utawa ngadab termasuk ning gone Abu Jahal sing mati ning medan perang diadab. Fataba mongko nimo tobat sinten alaihim ing atase wong kafir sing didongakno Nabi fa aminu mongko iman sapa wong kafir mau lho iman akhire. Atsaminatu yang nomor 8 al kunutu fin nawazil nggih. Yakni dalil tentang kunut nazilah. At-tasi'atu ta kang nomor 9 nggih. Tasmiyatul mad'uwi alaihim fis sholati bi asmaihim wa asma'i abaihim nggih. Penamaan nggih. Wong sing didongakno fi sholati ing dalam salat bi asmaihim dengan nama-nama mereka wa asma'i abaihim nama-nama bapak-bapak mereka. Ndongakno langsung jenenge wong nggih saged. Misalnya panglima perang budal, perang didongakno menang misalnya, nyebut namanya orang boleh. Al asyiratu ta nomor 10 la'nul muayyani fil kunuti nggih. Laknat yang detail fil kunuti ing dalam kunut, tapi iki dilarang nggih kalih Allah Subhanahu wa taala lewat ayat laisa laka minal amri syai'un. Aja ditiru sing wis dilarang pun ditiru. Al-hadiyata asyrata utai kang nomor 11 qissatuhu sallallahu alaihi wasallam lamma unzila alaihi wa anzir asyiratakal aqrabin. Jadi kisah Nabi Muhammad SAW ketika turun wa anzir asyiratakal aqrabin, Rasulullah nglumpukno keluargane. Terus didakwai. Nek kita ora wani Pak nglumpukno. Marai kita kan ya piye ya? Ya iku mang mokur paling tidak akhlak lah kita untuk saiki misalnya gak iso nglumpukno nggih. Akhlak nggih. Akhlak ketok wis beda iki dhek wis roh. Jadi dengan beda iku wis roh wis ngerti. Akhlaknya kita dijaga. Ya, kita baik dengan mereka. Kados kula critakake kemarin nggih. Misalnya dengan seorang ibu dimusuhi ibu ketika kenal sunnah, kita baik kepada mereka nggih. Mulane ketika kenal sunnah kita lebih baik daripada sebelum kenal sunnah. Akhlake luwih apik, mbek bojone akhlake luwih apik, sing bojone gong gelem nampa sunnah. Kan ngono. Nek isih gong gelem nampa apik terus. Sampai pirang apa? Sampai piro suwene nuturi 3 tahun. Suwi banget nggih. Sampai 3 tahun sampean bersabar, sampean nuturi, sampean bersabar kan ngoten. Nggih sampai suwi sampai 3 tahun niku ijtihate para ulama nggih sampai 3 tahun niku ijtihate para ulama dikiasno ambek anak-anak nggih. Jadi kita itu paling tidak apa? Keluarga kita dulu nggih kita dakwai, keluarga kita dulu yang terdekat dulu, yang terdekat yakni ya anaknya kita sing duwe anak kan susah nggih anaknya nek gak cocok semanhat itu juga susah nggih. Nah, anake terusan apa?
bojone, ibuke, pokoke sing paling dekat dulu nggih. Maka ayat Al-Qur'an ku anfusakum wa ahlikum naro nggih. Jaga awakmu dhewe, awakmu benerno terus lagi anak-anak keluarga kita nggih. Engko Allah iki biasane secara sunatullah dicocokno ambekan wonge. Nek wonge apik, engko anak-anake sak keluargane melok apik. Mulane bedal dhewe sampean ngongkon anake jamaah, sampean gak bedal jamaah ora kasil, Pak. Ya, budal anake dijak. Nah, budal anake dijak. Nek wong ge biyen zaman cilikanku iku bapake do gak budal ning langgar, anake digebloki nek ra budal ning langgar. Nggih. Heeh. Bareng tok langgar ya ora budal ngaji kliwer ning ndi wayah bar ngaji bar salat isya lagi mulai. Kan ngono. Kuatah ngoten niku riyen. Zaman langgar cilikan kula kan langgar nggih. Jenengan paling nggih. Heeh. Kiyaine nyomongi nyengit nggih biyen. Nek saiki mboten, saiki guru nyengit dilabrak wong tuwa mare yo. Nggih. Nggih. Biyen mboten, nggih biyen nangis malah diseneni. Anake mulai kok langgar nangis ku nggih biyen malah diseneni, Mbah. Jadi nangis kok langgar ora wani kandha wong tuwa, muga malah diseneni. Atsaniyata asyrata uta kang nomor 12 jadduhu iku jadduhu kesungguhane Nabi Muhammad SAW fi hadal amri ing dalem iki urusan yakni dikongkon dakwah bi haitsu ing dalem sekirane fa'ala nggih agawe sinten Nabi ma ing perkara nusibah kang den tuduh sinten Nabi bisa babi kelan sebabe nglakoni perkara mau ilal jununi maling bintu nggih dadi Rasulullah dakwah malah didarani bintu karo keluargane. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono dituduh bento utawa dituduh sesat nek kita nggih la yaf'alu lamun agawe sapa kita hu ing ma la yaf'alu lamun agawe hu ing ma sapa muslimun wong Islam al-ana ing dalem wektu saiki. Cara saiki sampean dakwahi wong-wong kuwi, wong-wong sing melok manganan sampean dakwahi, sampean malah didarani sesat. Nggih padha wae. Nggih didarani sesat. Jadi wis to wong manganan nek mbok dakwahi mbok klumpuhno mbok dakwahi mesti sampean didarani sesat. Kula ngertos niku rekaman video nggih seorang yang kenal sunnah pisan melok teko ning nggone acara manganan. Ning kono dhekne nyambut. Bareng nyambut nerangno tentang harame manganan, Mbak. Wonten. Jenengan wonten. Nyambut nyampekno tentang harame manganan. Ya, didono iki haram, iki bid'ah, iki bentuk kesyirikan. Lho, hadire sakmono kae padha muleh plencing padha muleh, gak dirungokno. Lho kan ngono. Malah sing nyambut maune padahal tokoh sing wis ngerti, Mbak, sing wis ngerti. Dadi tokoh iku nek ning nggone masyarakat sing gak beriman, ning nggone masyarakat sing isih nglakoni amalan jahiliyah, wis tokoh lah lho jenengan. Nek jenengan roh kebenaran terus mbok omongno apa anake iki ditinggal karo jamaahe. Iku rata ngoten. Kula gadah kenalan niku anake kenal sunnah, bapake niku umume wong. Iya gampangane sik nek ana manganan sik melok ndongane manganan. Ngoten niku. Bareng ngono. Napa? Bareng ngono anake kan pinter, ngaji terus akhirnya dialog mbek wong tuane. Dialog ngomong-ngomongan, bareng wis omong-omongan ternyata wong tuane ngakui kebenarane anake. Iya, jong asline pancen bener iku. Mergo saking suwene nek dialog, Pak, bertahun-tahun dijak dialog, didono tulisan, didono majalah, didono ngoten wong tuane niku. Tapi terus wong sing sak mburiku ku piye? Ngoten jawabane. Maksudnya piye iku umpama dhek ngimane kebenarane saumpama disampaikno mesti buyar. Ngoten lho nggih. Mesti buyar iku kenyataan sing wonten niku ngoten. Ya tapi yo gak apa-apa sebenarnya buyar engko mesti Allah mendatangkan buyar yo gak jamaah tok teman-teman kita bisa buyar. Lah iku nanti karo Allah diganti dengan teman-teman yang lain dengan jamaah yang lain. Didatangkan Allah teman-teman yang mendekatkan diri kita kepada surga Allah Subhanahu wa taala. Teman-teman yang menjadi partner kita nggih untuk
taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Partner kita untuk mengamalkan syariat Islam iku diganti karo Allah Subhanahu wa taala. Disisihno wong-wong sing gak bener disisihno. Memang dia akan menyisih dengan sendirinya, dijauhi teman-teman, dijauhi apa itu kerabat, dijauhi jamaah. Maune di jamaah malah gak duwe jamaah. Termasuk riyen juga ana ceritane iku jamaah entek padha mulih. Wis ndek pondok pesantren niku malah. Nggih, jamaah telas padha ditariki mulih wong tuane, nggih. Tapi wis kasil sunah iku dimasukno. Sunah dimasukno anak-anak iki nang omah amalane beda mbek wong tuane. Wong tuane kaget. Diparani padha digawa mulih. Perkara manhaj wis masuk, kabiye santrine digawa mulih wong tuane balik dhewe neh. Balik ngaji meneh. Perkara wis mancep. Kadung mancep kabeh, tapi yo akeh sing entek. Tapi akhirnya apa didatangkan santri baru. Sing santri sing wis bertahun. Sampean gak usah khawatir masalah ngono. Memang Allah akan menyisihkan nggih. Akan menyisihkan. Dadi wong mesti kok dikumpulno sesamane nggih. Seide, sesama, sekeyakinan pasti akan dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nglumpuk meneh. Niku arwahku jangan Nggih, mulane sing kono nglumpuk ning kono. Nggih. Sing kono nglumpuk ning kono. Memang ngoten. Dadi nanti akan ketemu nggih. Nek ning kono nglumpuk iku ning kene ya nglumpuk meneh ngono akan ketemu. Nggih, dadi kudu sabar nggih. Misale lek lagi kenal sunah, iku harus sabar nggih. Ditinggalno kanca-kancane, keluargane, sing terutama sing paling berat itu keluarga. Sing berat keluarga nggih. Mergo keluarga itu biasanya yang lebih memusuhi daripada orang lain. Wong liya kadang cuek nggih, cuek. Tapi nek keluarga biasanya ngurusi. Ats-tsalitsata asyrata utahe kang nomor 13 qauluhu lil abadi wal aqrabi nggih. Ucapane Nabi ning gone keluarga jauh maupun keluarga dekat nggih. La uni angka minallahi syai'a. Keluarga mulai termasuk dalil gak oleh ngandalno nasab nggih. Termasuk gene critakno habaib kae, misalnya habaib itu masih keluargane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu mereka seharusnya tidak mengandalkan nasab. Tapi nek ana habaib sing dadi saleh ngamalno sunah-sunah Nabi, iku ana nilai plus, nggih. Ana nilai plus dari sisi nasab mereka baik, nggih, bagus. Dari sisi amalan bagus maka ada nilai plus daripada orang-orang yang tidak bernasab. Itu nanti ada nilai plus nggih, beda nggih. Aja ngandalno nasab. Hatta qala hingga ngendika sinten Nabi Muhammad, ya Fatimah tu binta Muhammadin, Fatimah anak wedoke Nabi Muhammad, launi angki minallahi syai'a. Aku gak mampu nggih angki terhadap Allah minallahi di sisi Allah syai'an ing suwi-wiji. Ya ini nek sampean amale elek nggih, ya ora iso nulungi nggih. Nek amale elek gak iso nulungi. Fa idza sarraha mongko nalikane ngumumake sinten Rasulullah wa huwa hale utawi Rasulullah iku sayyidul mursalin. Apa sayyidul mursalin, pimpine para nabi nggih. Biannahu kelan satemene Rasulullah iku layuni ora mampu nggih. Minallahi nggih, ana ing ngersane Allah saening suwi-wiji an sayyidati nisa'il alamin, saking pimpinane wong wedoke wong alam kabeh yakni Fatimah. Wa amana lal iman sinten al insanu menungso annahu sak temene Rasulullah iku layakul orang ngendika sinten Rasulullah illal haqqa kejaba al haq. Dadi sing diucap Nabi ku mesti bener. Mulane jenengan nek dadi anake ustaz misalnya aja ngandalno bapake, anake kiai aja ngandalno kiai bapake. Tsumma nadhara mongkon Tsumma nadhara mongko ningali sapa menungso nggih fima ing dalem perkara waka kang tuniba apa mafi qulubi khawasin nasi ing dalem pira-pira atine tokoe menungso alama ing dalem dina iki
tabayyana mongko bakal jelas lahu kedue khawasun nas nggih khususe menuta manusa apa tarkut tauhidi nggih ninggalno tauhid wa ghurbatud dini lan apa iku asinge agama. Jadi tokoh-tokoh saiki iku uga ngono modele nggih, uga kaya dakwahe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara umum nggih. Jadi secara umum tokoh-tokoh saiki secara umum nggih, secara umum iku tokoh-tokoh saiki iku malah janjekno surga ning gone jamaah iku. Cara saiki nggih, janjekno surga ning gone jamaah nggih. Ora dikei semangat beramal soleh katanya. Ya harusnya dikei semangat beramal soleh. Sing penting jamaah akeh biasanya ngoten nggih. Sing penting jamaah akeh. Yo jamaah akeh iku yo memang penting, termasuk Rasulullah saya mate iku terbanyak nggih. Rasulullah mate terbanyak yo penting, tapi sing penting kebenaran itu disampaikan. Tapi nek pengen jamaah akeh yo mang dengan cara hikmah, sampean aja nyengit-nyengit. Jadi ono toleransi, ono perbedaan misalnya di kalangan teman kita misalnya beda pemahaman. Sing siji misalnya maca ketika sholat itu maca bismillah jahar, sing siji gak jahar itu sebenarnya gak ada masalah nggih. Jadi harus ada toleransi nggih di antara temane dhewe, gak oleh kaku-kaku nggih. Mergo ilmu itu luas sekali nggih. Ilmu itu luas sekali dan kita tidak menguasai, masing-masing mempunyai ilmu yang berbeda-beda nggih, mboten sami nggih. Mohon sametan mawon nggih. Wallahu taala alam nggih, mugi-mugi pertemuan iki mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala nggih. Pertemuan ini besok kita akan membahas bab nggih, bab selanjutnya yakni bab qaulillahi ta'ala hatta idza fuzi'a an qulubihim qalu madza qala rabbukum qalu al-haq wa wal aliyul kabir. Ini termasuk tentang malaikat-malaikat nggih sing tertunduk ketika Allah Subhanahu wa taala berfirman nggih. Niki ceritane nggih lumayan nggih jenengan waos riyen nggih mboten napa-napa, mungkin terjemahane niku mungkin nek diterangno insyaallah langsung paham nggih. Nggih. Niki panjang nggih, mungkin apa iku masalah malaikat Jibril nggih. Nggih panjang jenengan waos mungkin nek nerangno insyaallah luwih gampang nggih. Mergo iku termasuk para malaikat sendiri itu tertunduk nggih sampai pingsan nggih ketika mendengar firman Allah Subhanahu wa taala nggih. Bahkan malaikat Jibril ketuane dhewe niku mungkin para malaikat itu takoke ning gone malaikat Jibril apa sing difirman Allah Subhanahu wa taala nggih. Dan ini engko ana hubungane ambek pencuri pendengaran ning gone langit nggih. Sesuatu yang ditanyakan para malaikat kepada malaikat Jibril ini nanti didengarkan oleh pencuri pendengaran yang kemudian disampaikan kepada dukun. Ya. Kebenaran yang ada ini nanti bisa benar bisa tidak nggih. Kebenaran yang ada ini nanti apa? Nanti oleh dukun misalnya pernah benar sekali nggih, pernah benar sekali wong-wong terusan rono lho, mari mesti. Kan ngoten. Padahal mboten, padahal kadang mengkon pisan niku tok. Mulane bejone dukun iki ning kono, bejone dukun iki dekne mandi pisan, wong wis padha teka ning kono lho mandi, padahal mokur pisan iku tok nggih. Padahal mokur pisan iku tok bener, misale mbedheke bener kadang mokur pisan, tapi karo orang-orang wis dipercaya pada dukun. Engko terusan nek gak mandi piye biasane? Gak judu. Kan penak dene. Tetep oleh gula. Nggih, nggih. Nek gak mandi jarine gak judu. Padahal akeh gak mandine asline. Cara ditelusuri padahal akeh gak mandine. Lah iki engko ana hubungane niku. Dadi sesuatu sing diomno malaikat ning langit, di langit dunia sing bicara malaikat itu dicuri pendengaran oleh bangsa jin dan mereka itu banyak yang mati ketika mencuri itu. Banyak yang mati dilempar oleh para malaikat itu banyak yang mati, ya. Dan kadang-kadang dia tidak mati sebelum menyampaikan ke bawah. Kadang-kadang sebelum menyampaikan sudah mati duluan alias gagal, kadang gagal, kadang mboten. Tapi WA-nya enggak masuk. Mboten masuk nggih. Nggih wallahu taala alam nggih. Iku termasuk nggih. Dia tumpuk-tumpuk begini. Tumpuk-tumpuk begini. Tadi sing dhuwur krungu disampaikan nang ngisore. Lah iku kadang tok ngisor lah iku wis gak bener. Perkara apa jenengan nek lomba iku lomba bisiki niku. Tok kono kan pun benten. Nah, di antarane iku mulane
Nggih. Mulane benten. Mulane nek ngarani teng hadise mungkin niku apa iku dukun itu mencampur kebenaran yang dia dapat dari setan yang dicuri dari langit tadi dicampur dengan 100 kebohongan. Jadi kebenarannya dukun itu 1:100. Iku wae isih dipercaya wong. Mulane penak tenan dukun niku tetep. Sampai sekarang setan itu masih bisa. Ada khilaf di antara para ulama. Ada khilaf di antara para ulama. Namun kula berkeyakinan masih. Ya kalau ada dikejar oleh meteor itu. Nggih. Kan mati sudah. Lagi ada Allah mentakdirkan ada yang kena dan ada yang tidak. Nanti di bab selanjutnya ada ceritanya nih. Kalau setan dikelibatan orang lain. Nggih. Nggih. Ada yang kena, ada yang tidak nggih. Nggih. Jadi nek kula memang ada khilaf nggih di kalangan para ulama jenengan apa iku milih sing pundi terserah tapi kula milih sampai sekarang masih nggih. Masih ada sampai sekarang mencuri penerangan kepada langit nggih. Nggih sampun ngoten mawon nggih niku pengantar pertemuan besok insyaallah wallahu taala alam subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.